Putra Anom Budaya Prabu Anom Prabu Kono Sewan Dono Yeah.
Tap nabue diangkat, nabue lapo kok tap ya.
tabuing lo diangkat, angkatan tabuannya. Suaranya kurang buhur titik. Kurang buhur. Si coba. Aku Singapur. Mereka goblok, rek. Kurang buhur nada. Keduren. Gak pas, kok gak penak dari ini. Si coba sih. Kurang buhur. Oke. Si coba, ayo. Penak. Lepas. Kamu hilang boleh ono sih ngeker. Aku tak napu. Oke, siap. Sampai cepat. Dites. Ngetes iki sih, iki mah bembe pas. Ayo kecer. Ayo kecer. Cewek sih, kecer. Kecer. Potonganmu koyo keceren. Apa kecer? Kecer. Nek iki namanya kecer. Neng ini kecer. Kon cawe ku sampean. Kecer, ayo tes. Tuh getak. Tak kurang tabu, Mas. Pakde. Om, he. Ses sigi tabu. Duduk cangkemmu sing ses. Lah sese ku kene. Lah apa kok cangkeme sing ses. Wong iku to kok goblok. Tuk gentak gentuk. Ya cok kaku. Kecer gadi. Sing kene kecer cawe. Ayo coba kecer. Gitar. Iku bu gitar. Awakmu nabuhe sing kleru. Lah apa? Apa ro kalru musik? Kalru. Musik harmoni. Iya, iki ngono guku basing iki ndel. Iku ngene lah. Ora iku. Dung. Oh, ala ya. Ku. Lah nyekel iku ngono. Sakmono. Gitar iku. Pancekuk. Pancekuk. Iya bener iki kok. Potongan ke bajak bukan ini. Enak, aku korok blas. Sekat dulu, ayo coba. Sebarang gitar kena, aku kena sebarang. Bas. Obat, coba. Teng, gunku medet teng. Gitar. Kowe iki piye marang jare teng gak. Kok ngomong ngadeg-ngadeg aku kudu muleh ae bojoku wis makam-makam.
Yo entah, Wasno. Apa penak aku nek teng-teng lugu? Dengon. Teng-teng ora penak, nek teng-teng ini penak. Iya, aku ketupan. Makane rejek kabeh kan. Ya bokone bese teng-teng rejek kabeh. Ayo, ayo, ayo njeng Buya ta. Iki lagune Gelang Kalung. Jalur Mae. Iki Mang Kartini, Mang. Kartini kakek kok. Sopo jenenge? Hah? Parni, iya. Main juga ngono. Kok sekak. Eh? Bu oleh aku mari ini buta. Ngadeng-ngadeng bare to arep ngono. Kayak cato. Heh, kon nemen-nemen gedhemu koyo wong iku kon. Lah mek kaya ngene ya. Kok arek kaya ngene iki. Temen gak duwe akhlak. Akhlake rusak iki. Loh. Oh. Kok lah rusak ya? Lagi maling ae. Loh. Lagi maling. Maling apa? Tak kok lagi judi. Kok kamu maling apa? Pengin apa? Pengin satu tahun lalu. Sabar dulu. Sabar. Sabar. Wes, ojo tegara. Sampeyan iki wes sabar. Yo wes sabar. Sabar. Yo satu, duh. Suarane bareng ngono meneh. Sese opo kok? Wis mangan ta burung? Burung iki kok. Kayak wong krucuk. Ayo. Lagune iki ting teng temu iki lho, Guys. Gel, ojo tabur. Coba iki. Gelang kalung sing tak tut. Teluk teluk. Kok kok jare teng saiki pentil-pentil. Ojo teng aku diteng-teng. Ayo. Gelang kalung sing tak tutung tak pendel. Ngelingake. Tak pendel jamane. Semono. Besok kalau nanggap tiga ini aja ya. Ngeling ragate awet. Ngeling ke biar nih si kono tabuan gawa motor gawa apa ngeling ake jaman semono papa ini tak wis cukup mung sewu mantap banget mantap sudah apa ngocot tae apa diri dia sponsor goblok nenek ulang tahun. Wes gak tau wong papat iki tok ae. Iso awak mesti apa? Mbecaranan iki. Oh, beneran jaran iki yang menyangan ya. Ora, awak dhewe gak lucu gak dibayari. Oh, kok ketua iki greget mau untung ae bener tapi bener. Ya apalah ya. Nek gak lucu dipotong Gus. Lah iya e. Gak lucu dipotong ya dalem bener. Cuk lucu ditambahi. Oh ya wis. Nek ngono kapan-kapan jaluk iki maneh ae. Heeh. Soalnya awak dhewe kudu tenanan golek lucu. Padahal dase wis bundel iki. Iku mah ayo wong gerakan. Signal. Alah. Oh, alah kon iku mesti ngono. Ya ampun. Kuwi. Wis nopo kencengan ndang buyar ndang wis dadak. Wis nopo kencengan ringisan. Cita ora. Ketuane bisik-bisik. Bisik-bisik. Terus ayo ayo. Ora. Iki ngono kate tak sponsorno pun gak bisa. Dile. Dibayar balekno. Buyar kakekmu. Iki ene jaluan apa mau? Mak. Ali. Iya, yang sini ku mau. Ayo, Ali. Thank you.
Senang.